suah karo kabuk ora di duit ta. Oh, lah kaya mangsa kae. Matane akone sapa ngoni wedhus nang kene? Lah apa iki nggone Riko apa lek? Wong iki nggone dalan kok. Ya bener dalan kae tapi kan iki bener sawahku. Iki tak rumate. Lah kepiye lek yoan? Lah kok kepiye-kepiye iki tak rumate lho kok dingone wedhus matamu picek apa piye? Wis kowe mending tak laporke apa tak denda kowe? Hah? Alah aku ora duwe duit lek, aku duwene gur 50.000 tok iki. Duite lek. Ya wis ora apa-apa, aku ora pengen weruh raimu angon wedhus angkrem yo. Minggat. Iya lek. Lumayan kena gawe kabuk, padahal kene yo di sawahku. Wah, tuku kabuk kan. Oh, dadi ngono to kowe nek golek duit to. Biasa preman celeng kaya kowe to. Rasakno to.